K2S Budaya komle bating pecut Kiai Samangkima Kemibo ingkang kala ketinggal sampun mandhap Mari sang bapa anggawe para kadang putra saking warga Bungyu K2S Budaya Ano Dikira lampaya para kadang putra kang samiya nitih turangga lan derane para kadang putra yu K2S Budaya loh iya ono bagus tokno kabeh gayamu tokno kabeh sabisananmu nggih boten bagus waroko yo K2S Budaya ketinggal mencorong candrane lamri kawujud para kadang putra ingkang samiya nitih turangga angabung busana tata kaprajuritan Jawi ing Cinandra saking mantra jagat garekan yo lintang tiba sepi lo Piong Tawi Sandro ayo ono waroko lu K2S Budaya medal saking sasana busana kang sambil papat tumuju kening papat pagelaran Jawi lamene kawujud para kadang putra ayo K2S Budaya ayo mir tokno kabeh gayamu tokno kabeh sanatku nggih ana bocah bagus Lolo iyo ono waroko yo K2S Budaya
Kedua es gudeg. Waroko. Yo, kedua es gudeg. Segera lampahnya para kadang putra kami sabianya penggen dari Negunda menika wujudipun para kadang putra ngabaraken para prajurit-prajurit saking Bantara Mila niki prajurit Prabu Antaklana Sewardana ing rikala swanten sambil mapat Jawa menika dipaten Kediri dapur boyong putri Kediri kang dijeluk Yayu Dewi Kusumaning Dewi Sangka Halo Waroko yo kadua es budaya Dikira bala otak dening Parwati Bala kang samya niki Turangga. Menika wujud para kadang putra saking warga agung yu kadua es budaya. Segera terkira salah beridaning para kadang putra ingkang samiyane Turangga. Mencarocan grating menawi bawane kutub ingkang dipunarba Risang Mopo saking warga Gumyu kadua es budaya. Bapak Santo rawe-rawe ratas malang-malang kutub sampai para kadang putra yo kadua es budaya. Dipun lajengaken medalipun Prabu Celeng Sergi. Dutanipun Prabu Celeng Gembel. Segera tergina solah beritaning Parwadya Kala para prajurit Prabu Celeng Sergi sawatya palande Prabu Celeng Sergi menika penguasanipun saking Wanaraban ing rikala jaman semanten derek sayembara ingkang wonten tlatah Kadipaten Kediri awit wong sinten kemawon ingkang saged awontenaken kesenian ingkang dereng wonten
wonten ing tanah Jawi kelebatinipun kawasan Kadipaten Kediri badhe dipun dadosaken garwanipun Prabu Dewi Sangga Langit. Iya nanging satengah alas lir baya para prajurit-prajurit Prabu Celeng Serenggi kepanggihan kalian para prajuritipun Prabu Anoklana Sewandana kadatosan perang tanding Bandayuda Walapati antaranipun para prajurit-prajurit saking Bantaran kalian para prajuritipun Prabu Celeng Serenggi dipun lajengaken medalipun Ratu Celeng Serenggi saking kutha Samarinda. Vivia lo ayo so lo awas dengan si gerak sholat rintaning para kadang putra putri kinasih saking warga agung Yu K2S Budaya ngaturaken tari godhonge bangsa kemarin kalian rampokan Prabu Celeng Serenggi lolo aslo gandane kang sekar gatung lirna menor kang esemu aron wilut kang oyot-oyotan kati kusuma tan kati kusuma mangambar-ambar kuku sing dupa kemelon para kakung para putri menika cantren para kadang putra sing warga agung Yu K2S Budaya ngaturaken tari rampokan Prabu Celeng Serenggi ing rikala jaman semana ambaraken para prajurit-prajurit saking Bantarangin kalian prajuritipun Prabu Celeng Serenggi kedatosan perang tanding Bandayuda Walapati antaranipun para prajurit-prajurit saking Bantarangin kalian prajuritipun Prabu Celeng Serenggi mangkatan sekedhik sejarah ingkang kula atur mbok pilih wonten tumpang siatur kula nyuwun gunging samudra pangaksami ing wasana para waraga Yu K2S Budaya lumaksana kita ing baris siap siaga
Ing ngaturaken segendalu Sugeng amirsani pagelaran Seni Warga Agung New Kado S Budaya yang pada malam hari ini menghibur masyarakat di kawasan L2 tepatnya di Madunggal Jaya, yaitu dalam rangka acara ulang tahun yang ke-17 dari Mas Dimas Bagus Prasetyo. Mani engkalku Kado es budaya Bangun Sojiti Kado es budaya dengan dipandekan langsung pancana dengan Bapak Agus Susilo. Jos. Kalian New Kado S Budaya SR Audio Sound Aduh.
Ngaturaken tarik kuda ke bangsa kembaran kaya rampokan Prabu Jalan Pergi. Lo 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 lo.
Prabu eleng serem ini Sultanipun Patih eleng eber rikala jaman semana sami lumampah tumuju wonten ing Kadipaten Kediri saperlu boyong putri Kediri kang sedeluk tiyang ayu Dewi Saka langit nanging satengah alam lir boyo nanging satengah alam lir boyo kepanggihan kalian para prajurit saking Bantarangin wujudipun para prajurit Prabu Lono Sewajana ketatasan perang tanding Bondo Yudha Walopati ketatasan perang tanding Bondo Yudha Walopati antaranipun para prajurit saking Bantarangin kalian para prajuritipun Prabu Eleng Sergi mangkatan tiga sejarah ingkang kulatur bak bilih wonten tumpang siatur kula nyuwun samudra pangampani iya perang tanding perang Bondo Walopati antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantarangin kaliyan Prabu Eleng Sergi Sawadya balani rikala semangat tunggal karep tunggal sedaya boyong putri Kedhiang kejuluk dening Kusumani Dewi Saka nanging satengahing wana lir boyo kedatosan perang tanding perang Bondo Walopati antaranipun para prajurit saking Kadipaten Bantarangin kaliyan Prabu Eleng Sergi Sawadya balani Malayut sang yaksendra kerupa mangases kadya angin pangsempal kaprapal selo kablesan satu lumayu
mangungsi kagiat kagoto kang joko-joko bumi kalesing sapi kala kripik kedange raja tak gawe apik kok malah kelo yen kripik tak gawe apik kok tak pek bojo ya ngono apa piye ya ngono apa piye lawang kowe sing marai ya ngono apa piye ya ngono apa piye lawang aku manut-manut wae K2S Bodoyo SR Audio ngaturaken sugeng dalu dhumateng para kanca-kanca seniman jaranan ing dalu punika sami rawuh sami ngempal kita sarwangan nyuwun panjenengan sedaya tumut ngestreni anggenipun atur panglipur saking K2S Budaya ingkang dipun pimpin kalian Bapak Agus ugi Bapak Supriyadi sugeng enjang semoga aku kan satya satu wit pin nganti saiki pangayomanku lahir batin kuwusuta batin tuas nyata mung sajane andika muni kurang amok baleng seranggi sirawujud seleng badan sakcipta wujud dalmo manungsa nonggal setya anamar putri ketilang jejuluk jadi kesamaan ke diri sopo lagi K2S Budaya tunggal serga boyong putri
Kadra jajal dari kusmani desa langit kami sak tangan motoler kata seberang taning perang bondo wolowati antara pun para prajurit saking Kadipaten Bantaeng Prabu Kalih Sengkawati Gambang suling komandang sarani tulah-tuling kapena unine unine mong ranyohake ram-ram kantro dipon suling sikakan dangane K2S Budaya Basan seno arsa jangka bumi angung upaya tirta aminta suci Dia perawat dan putra saking warga Tunggal K2S Budaya tansah kalis ing sanghi kala bebasan tunggal guru aja ganggu tunggal joko aja godho
Ojo turu sore kaki wah ana terang klang jagat nyangke pokor kancan mandi genit dumote tola sandang lawan paman ya iku bagianipun wong melek sabarna rimo pamudhatan saking Bapak Triyono saking seni tariku Dogewang Turangga Langgeng Swadaya Samarinda sumuruping surya wayah sore waya sore mendung kanton lelimangan kok ya barengi atiku rasa tambah tresnaku ilang muspra apa pancen pacoban urip iki sliramu natoni atiku apa tenan lelakon sing tak sangga jebul tresnamu ngemu iso sabar Triyono nggih apa pancen wis pinasti sliramu kapacut tak tresnani lakonku nat yang peri jroning atiku muga Gusti paring pepadang kabeh lakon urip iki pamudhutan saking Mas Triyono saking seni tariku Dogewang Turangga Langgeng Swadaya kalajengaken gelo sabar Mas Triyono nggih wisa tresna kalajengaken gelo Pak Lurah sampun kundur Pak Lurah sugeng dalu Pak Lurah nggih matur sembah nuwun rawuhipun K2S Budaya SR Audio Sound System gelo Mbak Mariam Soto ning ngendi nggonku goleki nek kene aku tak goleki ora goleki maneh nek kene wae mong pengen dadamu ayo
sabarane emang nuruti karepe ati barang saiki ketemu kowe tega ninggalake aku sajane ora tega nanging kahanane pripun malih mesti ya sayang kerjit atiku wis ora usah nangis iki tisu akeh yen pancene ora tresno boyo kandha sing prasaja sing prasaja aku ora bakal masa ora belenjani senengane panggah belenjani ya. Jenengan kok ojo belenjani to Mbak Maryam. Kami beritahukan buat para penonton yang berbahagia dan juga para konco-konco bakul jatuh pada tanggal 26 Juni tepatnya di hari Jumat malam Sabtu. Seni tariku Doge Pangka 2S Budoyo akan tampil kembali di kawasan L3 Desa Bangun Rejo. Lek mboten kelentu RT pinten? RT 8 nggih. Pun kesupen jangan lupa buat para penonton dan juga para konco-konco bakul nggih. Tanggal 26 malam tepatnya di malam Sabtu. Lanjut Mbak Maryam. Goyongin Yuk. lelakonku biyen ngopo kok dadak ketemu Ketemu niku nggih takdir kak ya. Pripun malih. yen pancene ditinggalke aku ora ikhlas dosa lawase Yo napa ger? Lilo. Setunggal bokos setunggal wangsul nggih. Amarga tasik wonten 3 adegan malih. Nggih. Lilo Mbak Maryam. Lilo banget apa lilo namung lilone banget banget. Oke. Oke, monggo. apa wis ora kelingan sumpah janji jare kanggoku sinaksan rintang rembulan sarene terus kamu ganggu aku wis nganti telung katiku nanging siramu hormati Allah. bareng saiki wis teko kowe malah gandeng liya orang ngira kowe kadon naline asmara Sesorangan kalian warga Engkau dipandingkan langsung panjangan Bapak Agus Susilo yang pada malam ini hadir menghibur masyarakat di kawasan L2 tepatnya di Desa Manunggal Jaya
itu dalam rangka acara tasyakuran hari ulang tahun nasibku yang ke-17 dari putra Bapak Gunggun Kisworo dan Ibu Sulistiawati yang bernama Dimas Agus Prasetyo. Dan lagu pada malam hari ini keluarga besar K2 Studio didukung oleh SR Audio Sound System Anjay. Ngaturaken matur sembah nuwun rawuhipun dumateng para kanca-kanca raga sur